Sapa sing mateni musuhku iki? Hamsa Dimbaka sirahe ambyar cetha cara kaya ngene meni wong Jodipati. Werkudara mandhek urusan karo wong Mandura. Ya mandhek sing mateni Hamsa karo Dimbaka mau sapa? Aku. Karepmu piye? Kowe ngilani dadane Ratu Mandura apa nduk anggap yen ra kok bantu aku ora iso mateni ratu loro kuwi mau? Kowe nantang perkara karo Ratu Mandura? Apa kowe ra kelingan kowe mbiyen pinter perang godhong sing ngajari Ratu Mandura bareng pinter arep njajal gurune ya ngono piye? Mumpung disekseni wong pirang-pirang. Ayo nyododo ndi dodo. Baladewa apa Werkudara sing gilang-gilang kuwandane. Ketana kaprawiranmu, ketana katektayanmu. Hei Werkudara, aja gembila mustakamu, aja wong cilik getih wedi mati. Kowe tinggal gelanggang colong playu. Lamun to kowe kaya wong pinjungan tanpa daya babar pisan. Teteng aku wong perwira, tandingan iki Baladewa. Nuwun sewu. Nalika ratuning para Gandharwa ingkang ngratoni negari Indraprastha rumuhun nenggih Sang Jim Yudhistira menika masrahaken kraton Ngamarta dumateng kula. Panjenenganipun nate paring dawuh supados para Pandhawa ngawontenaken syukuran. Para Pandhawa ngawontenaken syukuran kanthi cara nindakaken adat utawi budaya ingkang naminipun sesaji Rajasuya. Sisan damel dinten samangke kula nyuwun dawuh bab pangandikanipun Prabu Yudhistira supados Pandhawa ngawontenaken sesaji Rajasuya menika menggahipun para punden menika kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken. Nuwun sewu Yayi. Ingkang cetha kemawon menika gegayuhan ingkang luhur. Karana inti sarinipun menika bab ngunjukaken raos syukur dumateng purbane Hyang Agung. Karana pangeran sampun kepareng-paring dawuh sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti bakal ditambah ing reh nikmatipun. Dene sak ngertos kula sesaji Rajasuya menika syukuran ingkang dipun tindakaken dening Narendra Agung. Dene maknanipun kados pundi lan syarat-syaratipun menapa gandeng menika magepokan kalian budaya tartamtu kemawon danyange tanah Jawa ingkang langkung pono babakan menika. Mila saking menika Kyai Semar monggo ndak aturi paring dawuh magepokan kelawan sesaji Rajasuya. Ha inggih matur nuwun. Dene kula wong tuwa dipun sepuhaken wonten ing mriki. Nah ngeten. Kula condong lan kula rumaja, kula sarujuk, kula nderek nyengkuyung menawi momongan kula Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Rajasuya. Menika unjuk syukuripun Ratu Agung wonten ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Menika adat sesaji Rajasuya menika budaya. Budaya niku angen-angen ingkang ambabar kalian kaendahan lan katentreman sampun ngantos dipun tabrakaken kalian agama. Yen agama nika tatanan saking pangeran ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane jiwatama supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya akhir. Niku agama pun pilah pun wijang pun gamblang bedane agama kali budaya. Lah menawi saking pamanggih kula sesaji Rajasuya niki mangke jenengan kedah mujudaken wujudipun sajen. Lah sajen menika sampun ngantos dipun gerba menika nyajeni bangsane lembut, menika nyajeni bangsane demit, menika nyajeni bangsane gendruwo. Mboten ngoten. Mboten enten ceritane demit kok mangan gedang niku mboten enten ceritane. Loh,
sajen niku napa to? Sajen niku penyajian niku napa? Unjuk rasa. Unjuk rasane sinten? Inggih unjuk rasane menungso kalian purbane Hyang Agung kanthi pangucap, kanthi pandonga. Duh Gusti, paduka ing sampun paring kamulyan kanikmatan ingkang arupi sandang tedha. Mila sajen menika wujudipun mesti pala gumandul, pala kasimpar, pala kapendhem, pala wija lan sedaya nugraha dedaran saking pangeran ingkang intisarinipun menungsa ngaturke penuwun kalian Gusti. Mila mboten wonten dosane, mboten enten klentune. Lah, ngapa wong sajen, wong wilujengan utawa wong slamentan nika racake kok mesti ngginakaken wujudipun nuwun sewu tumpeng nika sega diundhuk-undhuk dhuwur digawe lincip nika ugi wonten karepe wonten maknanipun. Ngapa kok dhuwur lincip? Tegese sing diesti mung siji ya kuwi manembah kelawan Gusti ingkang Maha Suci. Yen tinimbalan sewanci-wanci aja nganti mbalenjani niku tumpeng. Wonten malih wong Jawa sing ngarani buceng. Maknane buceng niku napa? Nyebuta sing kenceng. Nyebut kalian sinten? Ya nyebuta karo Gusti ingkang nyipta jagat. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Kyai Semar Badranaya jenggirat rasane atiku sakuse mirengake sabda tama ingkang magepokan kelawan syarat sarana dumadine sesaji Raja Suya. Perkara syarat ingkang angka 1 dipangestoni Brahmana 7 aku banget condong. Angka 2 disekseni kelawan Narendra 100 negara aku banget rumajeng. Nanging syarat ingkang angka 3 kudu ngorbanake Narendra ingkang hambet angkara murka dipateni kinarya jangkepe sesaji. Kuwi cengkak saka batine Puntadewa Kakang Semar. Aku moh ngrasake kamukten kawibawan lan kamulyan nganggo ancik-ancik bangkene wong liya Kakang. Kabar sampun semebar, warta sampun rata bilih Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menawi ngantos kabatalaken iboloke wong akeh, mongko Narendra menika hambekipun kedah bawa leksana mboten saged nglincati sabda yang sampun kawedhar. Kejawi saking menika Yayi, merjaya utawi mejahi dumateng Narendra hambek angkara murka menggawe Kresna menika mboten dosa. Karana nadyanta mejahi Narendra setunggal niki mangke badhe mulyakaken dumateng tiyang kathah. Pramila bab menika kedah dipun penggalih ingkang kanthi wening Yayi. Barep kakangku kepeksa aku Werkudara sumelatur yen saka pitungku bab syarat sesaji kudu ngorbanake ratu hambek angkara murka kudu diwujudi. Merga wis akeh conto para sentana praja sing nyolong bondo negara nganti dina iki ora mendho parandini malah saya ndodro. Merga pancen hukumane kurang abot lan akeh mesti direkayasa direkadaya satemah sing nyolong dhuwit negara ora ana kapoke ya kanthi paukuman sing abot tanpa pengenteng-enteng. Yen perlu dihukum pati kuwi kanggo ngapokake sing menungsa sing wis nerak hukum trajang karo tatanan tanpa beda karo ratu angkara murka. Tanpa beda karo ratu angkara murka sing ngrekasakake wong sak negara kuwi ya kudu dipatrapi hukum pati supaya negara lan kawula bisa mulya wibawa lan bener-bener ngrasake urip sing merdika kang sejati lan tumemen. Mula dina iki aja melu-melu
dudu sapa-sapa Werkudara sing saguh jangkah ngrampungi Ratu Hampet Angkara Murka. Kawula nuwun sewu, amit pasang kalimat tabi tinebening tulak manu demawahing tawantuan. Sinun Prabu Puntadewa kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka boten langkung sembah pangabekti tandha pengaji aji konjo sandhap padha paduka Sinun Prabu Darma Kusuma. Kawula ninggih sanget anggen kula nampi dawah sami-sami. Monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak Sang Prabu. Panggih. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kami tambuh ning dasare durung weruh. Kalilan kula ngladhi wanuh. Jengandika menika Narendra saking pundi lan sinten jejulukipun Sang Prabu? Nggih, dipun tepangaken. Wingking kula menika ratu saking negari Arga Bentar. Saking negari Arga Bentar dene jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa kasinggihan. Lah lajeng wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten ing setinggil negari Ngamarta. Waladalah. Blokasuta blakotang terus terang kula nggumun setahun jembleng serendeng ningali wewangunan enggal bangunan anyar negari Ngamarta ingkang endahipun kados mekaten. Dasaripun anggen kula sowan mriki nyarengi anggen paduka badhe ngawontenaken syukuran. Menika elok sanget, menika endah sanget neget dipun wastani bilih negari Ngamarta menika saged nuwun sewu dipun sulapi dening wong sak donya. Amargi wewangunan ingkang asri kahanan ingkang endah kados mekaten dasaripun salebetipun syukuran dalu menika ndalah udane sampun tingkas nggelar wujudipun budaya luhur menika sae. Sowan kula wonten setinggil Binatarata negari Ngamarta mriki yektosipun dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung ing Giribajra inggih ing Magoda sinuwun Prabu Jarasandha. Atur weninga sinuwun bilih palungguhan samangke negari Giribajra nembe ketaman pagebluk larang sandang pangan kathah para kawula ingkang nandhang saged bablas mati. Boten tumawa wujudipun tamba menapa kemawon satemah para kawula ing Giribajra kathah ingkang sami nandhang kingkin. Lah manut pangandikanipun Sinuwun Prabu Jarasandha negari Giribajra saged waluya jati temah mulya menawi saged amboyongi wujudipun pustaka jimat Kalimasada. Monggo lumahing jagat kurping langit boten wonten piyayi boten wonten ratu ingkang kagungan wujudipun Kalimasada kejawi namung Narendra Agung Ngamarta paduka Sinuwun Prabu Puntadewa mila saking menika sowan kula mriki dipun utus dening sesembahan kula Prabu Jarasandha supados nyuwun ngampil wujudipun Kalimasada. Yen pancen kedah nyewa sewane pinten, yen pancen dipun sade regine pinten, badhe kula bayar kenceng mboten utang mboten semaya. Ewadene kok ngantos mboten dipun ampilaken, mboten dipun sewakaken, mboten dipun sade, mboten dipun paringaken. Nuwun sewu, kula sowan mriki sampun dipun paringi Purbawasesa. Menawi Kalimasada mboten paduka paringaken dumateng kula, mboten nganti kenthong subuh kraton mriki badhe rata padha bumi. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine siadi wis ndungkap apa sing dikersakake dening Prabu Hamsa. Mula kang mangkono Yayi Purbawasesa ndak pasrahke marang Dimas Bratasena. Prabu Hamsa. Sing ngandika sinten? Dipanuhake kadang panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara kang dadi aranku. Wonten wigatos menapa Raden? Apa bener kepara nyata tekamu rene bakale nuku anane jimat jamus Kalimasada?
yen pancen dipun sade badhe kula bayar kenceng. Yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran. Yektine sing gawa jimat Kalimasada ki dudu Puntadewa kakangku, ning sing gawa ki Werkudara. Lah lajeng badhe dipun sade pinten? Yen pancen arep ndok tuku malah tiwas kebeneran merga Kalimasada wis pirang-pirang dina tak tawak-tawakake wong rene sing gelem. Dasare ora suwe meneh iki bakale poso aku nganggur. Mula Kalimasada tak dol pisan dina iki. Lah dipun sade pinten? Perkara rega aja dirembuk neng kene ning tenana ning Tapawates negara Ngamarta. Kono sarate minangka paseksen ya kuwi wujude wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pilihana prajurit ingkang Surasekti Mandraguna sing digdaya kabeh. Lho, kok nyawisaken wadyabala lan jangkep sagamanipun badhe kagem menapa? Nyekseni anggen kudol tinuku Kalimasada karo dapurmu. Sanesipun menapa syaratipun? Ya mung kuwi wae. Cawisna wadyabala sagamane jangkep. Namung niku ya. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng kula kepareng nyuwun pamit benjang menapa. Dina iki uga kowe mangkat kowe lunga. Kowe ngenten ana Tapawates negara Ngamarta. Siagakna wadyabalamu mengko genti tapak aku sing bakal nusul. Wah nggih, yen tetelo kados mekaten mboten langkung ngaturaken panuwun sedaya para lenggah kaliyan kula nyuwun pamit saking ngarsa paduka. Muga-muga lepas paramu jembaro kuburmu. Menawi kagungan gegayuhan ingkang luhur tartamtu Jawata badhe paring colok pepadang. Buktinipun praptanipun Narendra Arga Bentar nenggih pun Hamsa menika mujudaken panuntun trontong pepajar tumrap kasidaning gegayuhan para Pandhawa anggenipun ngupaya Narendra hambek angkara murka. Nuwun sewu menapa Hamsa menika mangke ing badhe kinarya tumbal sesaji Raja Suya Kaka Prabu mboten, nanging ingkang ngutus dumateng Hamsa Narendra Giribajra pun Prabu Jarasandha. Kosek Yayi, kok ndok anggap lamun to Prabu Jarasandha ki Narendra hambek angkara murka kuwi nganggo dasar apa? Kaka Prabu. Prabu Jarasandha menika ngawontenaken sesaji Raja Ludra. Tegesipun din samangke badhe ngunjara Narendra ingkang cacahipun 100 negari badhe dipunaturaken kinarya dedaharanipun Bathara Kala Ludra. Lah sawanipun Hamsa kala wau yektosipun badhe pados sisik melik gandeng Jarasandha sampun ngunjara Narendra cacah 97 namung kirang 3 ingkang dipun incer kinarya genep boten wonten sanes kejawi namung Ratu Ngamarta Ndarawati miwah Ratu Mandura. Iki mau bake aku ya diincer. Inggih waladalah tutu karepe dhewe. Nggih mila saking menika Werkudara apa jlideng kakangku sadurunge ngrampungi Jarasandha ngibarate ngrubuhake wit kudu dipaprasi saka pangiluwih dhisik. Hamsa kae rampung ana ora liwat ngestokake dawuhmu. Kaka Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kepareng nyengkuyung lair batos tumrap kasidaning panggayuh kula ngawontenaken syukuran. Mugi-mugi panyuwun kula lekasipun para Pandhawa ingkang kados mekaten saged kinarya kaca brenggala utawi patuladan tumraping jagat raya. Reca manik sejatining alam ingkang timut ing jagat. Tuguk Teja Mantri
kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun Prabu Hamsa. Bilung siap juragan. Ripalungguhan iki aku wis antuk trontong kepadang. Nadyan kondange jare Pandhawa ki wong pinter, Pandhawa wong wasis, Pandhawa ki wong waskita, ning tinemune bareng aku adu arep aku nyatake tenan jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodoh. Dasaripun menapa kok kados mekaten sinuwun. Aku nindakake rekadaya sanggit rungsit. Reka-reka bakal ngampil wujute jimat Jamus Kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal ndak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule ya bakal didol. Lho, kok badhe disadi? Iya. Ingkang ngasta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, satriya Jodipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah? Mangka pakeme sak ngertiku sing nggawa Kalimasada iki sinuwun Prabu Puntadewa ya gak ya? Iya. Kok ngalih ngene Werkudara? Lah nggih. Kuwi kudu dicethake kok saged ngoten niku pripun sinuwun? Lho pancen kok ya mangkono. Lah lajeng pripun? Lah aku diperintah karo Raden Werkudara supaya mapan ana ing Tapawates negara Ngamarta. Syarate anggene Raden Werkudara maringake Kalimasada, aku diperintah supaya nyawisake wadyabala segelar sepapan sing Surasekti Mandraguna jangkep sagamane pisan. Piye iki lho? Sampeyan iki janjane arep ngapusi ning tekan kene malah genti kapusan. Kok ngono nggih? Saiki nyawisake wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pisan yen ora ditantang perang arep ngapa coba? Cara cetha ngoten, he Prabu Hamsa, kowe kena ngrebut jimat Jamus Kalimasada ning carane kowe kudu bisa nglangkai bangkeku sampean ditantang gelut karo Werkudara. Mau ora nantang ngono, kandha utawa omongane ora ngono kuwi. Merga mriki niki nggene wong alus. Apa-apa mesti ngangge semu ora kondur gradakan kaya sampeyan ngoten niku. Sampeyan dijak gelut ditantang perang ning sampeyan ora krasa. Lah niki sing bodho Pandhawa napa sampeyan mang oleh-olehi dhewe ngoten niku. Yen pancen Werkudara nantang perkara karo aku ya ora wedi, aku ora gigrek. Yen pancen wani ya kudu dipikir sing dawa. Bunci sampeyan arep perang karo Werkudara niku napa? Werkudara niku kadigdayane sampun kondang mbrebeki jagat. Lah ya ngono ta Kang Tagak? Yo bener. Nun sewu. Aja kok lamake menungsa dewa kemawon iring kalian kaprawirane Werkudara. Duwe pusaka loro, pusaka Kodrat karo pusaka Wiradat. Kodrat wujudipun kuku Pancanaka. Kuku niku dawane mung setengah kilan. Ning lamun to nggih perang niku modot saya dawa, saya atos kukunipun. Yen mungsuh ora waspada ora prayitna tibane kuku Pancanaka mesti gletak klebu sampeyan. Yen pusaka Wiradat wujude gada rujak polo. Gedene sepira yen diukur ra kena ning mang bayangke yen rujak polo niku didekne ning tengah sawah niku iso nggih ngiyupi sawah 3 hektar niku. Pun yen semonten mang gagas mang pikir piyambak gedene sepira. Aku ora gigrek, aku ora wedi karo Werkudara. Sampeyan wani perang tenan karo Werkudara. Wani ya mung banget. Yen pancen wani kerjasama kalih Bilung. Kerjasama piye? Sampeyan mang perang kalih Werkudara, kula tak tata-tata gawe bandosa nggih ngusung mayit sampeyan. Lambene lho saestu niku. Sampeyan nantang karo Werkudara, ubur-ubur ikan lele, modar le. Malah ngendon-ngendoni, mboten kok ngendon-ngendoni. Saestu niku sampeyan niku mangke. Jane bener ingkang dados aturipun tikus Bilung niki. Mila saking menika kedah dipun penggalih kanthi wening pinalawan mrumpat rinanti medhot.
Togok lawan Bilung kowe matura marang adikku Yayi Prabu Dimbaka lamun tok kapengkok ing Pancabaya aku gedhe-gedhene nganti mati yen dilangkai dening Yayi Dimbaka aku bisa urip meneh. Syagakna Pramadya bala Maisa Kurda tak serange negara Ngamarta. Wadah ana pawongan malang kadhak brengosi sak kepel sisih mripate menteleng kaya bandeng. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu. Lek nomripatmu jerengen gobokmu satriya lisan puruk kadang anom saka para pepunden Pandhawa Raden Setyaki kang dadi aranku. Setyaki dasar para nyoto. Balik kowe sapa lan saka ngendi? Muri saka negara Arga bentar kesete sembanku Prabu Hamsa. Kumandang garba kang dadi aranku. Kowe nyimpang ngiwa utawa ngendi satriya sing jenenge Werkudara kon maju rene. Wani nantang perkara karo Ratu Gustiku njaluk Radawa umure. Warasah nyumbari Kang Mas Kunjadipati Setyaki Wayadepana. Kowe menang karo aku tak sembah idri-idran. Wah, sugih kendel Bondolani. Legan golek momongan bopunuk golek pasangan prangi tatal grajamu. Maju jangkah tebak datamu cepat igamu nglayang nyawamu rondo bojomu sak jeke urip. Bun. Hey. Wah. Waduh ya. Loh. Oh. Wah ya. Loh. Ah. Bo. Yin. Ya. Oh. Weh. Weh. Loh. Oh ha. Tunggal gulumu Loh. Hey. Loh. Ah. Oh. Loh. Hey ha. Weh. Loh ha. Hey. Wah. Loh. Tahan. Tiga sikilmu kowe. Oke, wah, yo, ho, lo, he, lo, ayat, lo. Ojo miat, ho, lo, belilik beripati, hey, lo, we, lo, oh, mingkat pecah sirahmu. Yeay. Oh. Hut. Oh. Wah, otot dikur Delia. Yo. Weh. Weh. Yo. Ho. He. Lo. Jebel dadamu. Wah. Kowe dian bendeles at. Ha. Loh. Wait.
Oh, hey, oh, hey, oh, oh, wait, oh, wait. Minggir. Parat dadane murup satebah sawa nata muda pringgondani Gatotkaca bintang samudra jaya tandhimu kejabaku maju oh edian hut wait loh hat wah hut wah wait hut wah whoa, hey, hold, wah, whoa, wah, whoa, whoa, what, whoa, hey, whoa, whoa, wah, wey, whoa, yeah, good, low, back, on, wah. Wait! Yay! Oh! Wah! Ah! Ora patut babar pisan Wadyabala saka Arga Bentar. Kapengkok ing Pancabaya ubayane do mblenjani keparat. Do bongkok ana gamanmu gulung ana genderamu. Sawangen iki Prabu Hamsa. Saanane wong Amarta janji ora minggat ketiban Traca Bala ilang nyawamu.
Iblis lanat. Ora ngerti tatanan, ora ngerti karo aturan. Sapa nibake gaman tanpa sumbari? Janji kecekel konangan Baladewa jejuing kuandamu. Parat jarak perkara. Setan alase. Arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Ayo diguak. Gamane diguak. Kowe sing jenengi Hamsa. Ya. Kowe ratu Arga Bentar sing jenengi Hamsa. Ya pancen dasar para nyata. Yen njaluk dawa umurmu mulya, minggato. Wis dadi sumpahe prajurit tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Piye? Njaluk ora dawa umurmu kowe. Pramrata Jayamrata kerbuten aku. Sayuta mara saketi wuri. Ampian kaya wong ndol rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek mulku saramba. Ayo yen ngaku digdaya jemung siji loro ngebyuwa bareng. Aku ora bakal gigrek mulku salamba. Kene Ranggandra sepira kowe. Jan ora dawa umurmu kowe. Ojo mingat. Mandek. Mandek. Kowe wis njarak perkara karo preman pasar Sliko. Njarak karo Baladewa. Kowe mau ngendel-ngendelake duwe traca bala. Saiki mara gage mripatmu sawangen apa iki? Apa iki? Iki senjata pamungkas Kyai Nenggala sing wis glandang nyawane menungsa mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno yen penak tanduk nyok. Wah. Ah. Ah. Pak. Ora mudar derajat apa? Ngendel-ngendelke. Sapa sing ra trima musuhe Baladewa? Hei, oh, ah, hei, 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 ah, hei. Dudu karepe dhewe. Iki adine lanang Dimbaka ora nrimake. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Piye? Jan ora dawa umurmu kowe. Ah. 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 Hey! Werkudara jlitheng kakangku piye? Kowe weruh apa? Weruh wong perang. Sing perang sapa? Kakang Prabu Baladewa, para Pandhawa. Aku neng kene mung rewang. Ing atase sing ngrewang wae kaya Kaka Prabu Mandura letu mandang adus kringet yen perlu adus getih. Kowe sing duwe omah kok mung meneng wae apa kira-kira patut? Njur sing tok karepake piye? Maju perang.
bantunen rakamu Mandura. Apa kira apa watake Baladewa? Yen ora ketrima uripku aku bantu karo Baladewa malah iso salin musuh. Mergo tata carane wong perang yen pancen ora njaluk pambiyantu kok melu-melu maju ana peperangan. Kuwi tegese ngrusak tatanan padha karo ngilani dadane wong tuwa. Yen dinalar nganggo aturan pancen kaya ngono, ning yen rakamu Mandura ki ora kok belani. Mongko Hamsa mati dilangkai Dimbaka urip meneh, Dimbaka mati dilangkai Hamsa urip meneh. Ora ana rampunge tan murunga kadangmu sepuh Mandura bakal kentekan akal, kentekan kekuatan. Yen nganti Ratu Mandura cilik lara gedhe seda kowe sing dosa. Yen aku maju perang ngewangi yen Baladewa nesu sapa sing tanggung jawab? Sing tanggung jawab Ratu Ndarawati. Jangkai. Hei. Po. Ah. Ah. Hey. Ah. What? Oh. Ah. Oh. Sapa sing mateni musuhku? Le Petung wiwit sore ngleni karo aku. Bareng Petung dadi kok digaglak wong iki. Iki Hamsa Dimbaka sirahe ambyar. Cetha cara kaya ngene meni wong Jodipati. Werkudara mandhek urusan karo wong Mandura. Ya mandhek. Sing mateni Hamsa karo Dimbaka mau sapa? Wah, aku. Karepmu piye? Kowe ngilani dadane Ratu Mandura, apa nduk anggap yen ra kok bantu aku ora iso mateni ratu loro kuwi mau? Kowe nantang perkara karo Ratu Mandura? Apa kowe ra kelingan kowe mbiyen pinter perang godhong sing ngajari Ratu Mandura, bareng pinter arep njajal gurune, ya ngono piye? Mumpung disekseni wong pirang-pirang. Ayo nyododo ndi dodo. Baladewa apa Werkudara sing gilang-gilang kandhane. Ketana kaprawiranmu, ketana katektayanmu. Wah. Hei Werkudara, aja gembila mustakamu, aja wong cilik getih wedi mati. Kowe tinggal gelanggang colong playu, tandha lamun tok kowe kaya wong pinjungan tanpa daya babar pisan. Nyotong aku wong perwira, tanding ana ki Baladewa. Iki piye to iki? Ubur-ubur ikan lele wong tuwa nek dijunjung le. Senengane kok. Dai Kresna, kula Prabu. Mesti Werkudara tumindak kaya mengkono sing mrentah kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Pancen kula ingkang utusan dumateng Werkudara. Karmu piye nyepelekake karo Ratu Mandura? Nyuwun pangapunten sampun ngantos klentu ing panerka. Koko Prabu Mandura menika piyai sepuh
Nadyanto Sura Sekti Mandraguna ning wajibe wong tuwa niku mboten kok peperangan ning cekap mangestoni dumateng ingkang rayi Pandhawa kula kinten sampun mulya sanget sugeng jengandika. Sedaya mangke ingkang rayi ingkang badhe ngrampungi yen apa-apa sing ngrampungi wong tuwa banjur besok kapan sing enom ketok labuhe. Yayi Parto kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu nadyanto ripalungguhan iki Hamsa lan Dimbaka wis sirna ning ibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot merga ripalungguhan iki syarat sesaji ingkang pungkasan ingkang kudu diwujuti ya kuwi kurban Narendra hambek angkara murka kaya kang wis ndak sebutake ana ing pasewakan mau ya kuwi Narendra Giri Bajra Prabu Jarasandha. Yen pancen kaya mangkono ripalungguhan iki sing dikersakake Kakang Dwarawati kepiye mung bakal tutwuri ditata rasane diweningke ciptane merga kaprawirane Jarasandha kuwi ora kena sinangga enteng. Sithik kowe tak jarwani. Jarasandha kuwi yektine dudu wong sampurna nanging dumadi saka bayi ingkang separo-separo dibuang dening bapake banjur ditemu dening wewe ingkang nama Nyai Jara. Bayi separo-separo mau digathukake malah bisa urip duwe kadigdayan ingkang ngedak-ngedapi nadyanto yen disawangki Jarasandha bagus anteng lan jatmika ning kala mangsa wong ki yen meneng malah sok-sok kejem greget osi ing manah kula gadah gegayuhan anggenipun para Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya mboten namung kangge srana mulyakaken golonganipun para Pandhawa nanging sak saged-saged mulyakaken dumateng para kawula jagat sak isinipun bener kang dadi ucape Siadi mula nadyanto para Pandhawa ki perwira para Pandhawa ki waskita para Pandhawa ki digdaya sing jenenge wong pinter wong ampuh wong digdaya wong sekti tanpa guna lamun ta uripe ora bisa migunani tumrape bebrayan agung. Ayo Bunda babar pisan ora nduga mono kadang-kadangku Hamsa lan Dimbaka wis prateng lena ketrajang kridane panenggak Pandhawa sing jenenge Werkudara ya ning yektine Prabu Supala Narendra Cedi bisa nggagapi marang lelakon iki ngibarate omah Pandhawa wis kropos doyong ning merga saka gurune Santosa ya kuwi Ratu Ndarawati mula dadi perwira tetep tak tamatake lelakon iki yen nganti glandang sedane sesembaku Prabu Jarasandha tak awut-awut negara Ngamarta. Jegrek nganti kaya Tuguwaja panenggak Pandhawa wong agung Jodipati Raden Werkudara ciptaning Driwarsa anglangkai Gunung Cetyaka ingkang minangka tapel wates negari Giribajra mangkono tanggap ing sasmita nata agung Ndarawati sigra nyandhek lampah ingkang rayi
Nyai Werkudara kowe arep apa? Kowe sumingkir aja ngalang-alangi ana dalan. Aku bakal nglumpati gunung iki. Apa Siadi wis ngerti gunung iki jenenge apa? Ora mudeng. Iki jenenge Gunung Cetyaka tapel wates negara Giribajra. Apa to sebabe jeneng sira ndak candhet merga yen kowe ngliwati utawa nglumpati gunung iki bakale kowe kadenangan dening wong Magoda utawa wong Giribajra. Merga sawangen bunder kepleng ing mapan ana pucuking Gunung Cetyaka kae tambur arane Kyai Gurnita. Tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lamun ana wong nyedak mrana. Elok banget ing atase mung tambur duwe kekuatan sing kaya mengkono. Merga kae ora sak lumrahe tambur. Ning ngarep pun Kakang lak wis kandha lamun ta Jarasandha ki ratu kejem, ratu sing wengis. Kaya sing ndak kandhake ngarep lamun ta dheweke mbiyen karo wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata nalika semana nyuwun marang Purbane Hyang Agung supaya diparingi momongan. Banjur dewa paring nugraha wujute pelem pertangga jiwa. Gandeng Prabu Briyadrata ki garwane loro, Retnadi lan Retnadati. Mula supaya adil pelem mau disigar dadi loro, didahar karo Retnadi, Retnadati separo-separo. Kocap bareng cengar lek ing jabang bayi sakwise Retnadi lan Retnadati mbobot mau, jabang bayi sing lair uga separo-separo. Bab kuwi andadakake kogel lan gelo tumraping rasane Prabu Briyadrata. Banjur bayi separo-separo mau dibuang ana tengah alas, banjur ditemu dening Nyai Jara. Bayi separo-separo mau digathukake, dipuja malah bisa urip. Gandeng kumpule karo wewe lan uga kewan galak ana alas. Mula ora ngerti tata krama, ora ngerti udanegara. Sakwise Jarasandha lamun to ngerti wong tuane sing nyetrakake ana telengahing alas, banjur wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata mau dipateni, lulange dibeset dinggih tambur Kyai Gurnita iki. Mula Jarasandha kae wong kejem. Banjur palungguhan iki kepiye? Arjuna wonten dawuh, aja wedi kangelan, lepasana jemparing tambur Kyai Gurnita. Surungan nganggo donga pangesti supaya sukmane Sang Briyadrata antuk kasampurnan jati ya Di. Mengko dhisik nitik sandangamu, kowe iki ratu ning yogene mlebu ana negaraku Giribajra tanpa katrangan. Kowe iki sapa? Prabu Jarasandha, aja kaget. Iki Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna, iki kadangku Werkudara apa dene si Arjuna. Banjur ana wigati apa kowe mlebu ana negaraku kene? Prabu Jarasandha, aku titahe Gusti ingkang ditandur ana ing alam padang supaya nderekake kabeh para umat
rumeksa marang rahayune bumi saisine kanthi nyebarake rasa asih lan uga katresnan adhedhasar kautaman. Kowe ora perlu ndongeng. Kabeh menungsa wis ngerti yen urip ana donya iki supaya ngajab marang karahayun. Yen pancen kaya mengkono ya gene wengis kang dadi tumindakmu ketitik. Kowe ngunjara ratu sing cacahe 97 bakal ndok pateni. Apa patrakmu kang kaya mengkono kuwi ngajab marang karahayun Jarasandha? Rungokno gobokmu Prabu Kresna. Menungsa kuwi pinaringan piranti genep lan kapitayan jumbuh kelawan keketeking ati lan tumangkari pikir. Apa aku luput ngugemi karo kapercayanku mongko tumrape wong ibadah lan manembah mono anut kelawan kapitayane dhewe-dhewe ora bisa dipeksa dening wong liya. Bener kang dadi ucapmu nanging kapitayanmu kuwi ngrugekake wong akeh. Awit ngorbanake nyawane wong pirang-pirang tegese tumindakmu iki ngrusak marang katentremane jagat. Nadyan aku mateni ratu nanging aku ora ngawur sing tak pateni ratu ingkang keblinger tumindake. Tegese ku blinger tumindake iki kepiye? Cacane manembah, cacane ngibadah beda karo Jarasandha. Kowe aja mencla-mencli. Jare menungsa kuwi duwe kamardikan nemtokake kapercayane dhewe-dhewe. Ning ya gene ana sing geseh panemu kelawan kowe kok banjur ndok mateni. Merga manut kapitayan sing tak regem. Wong sing padha tata carane ngibadah karo aku padha karo nyengkuyung karo aku. Yen ngibadahe beda karo aku padha karo ngina kelawan sesembahanku. Yen perlu aku ngokop getihe wong nista kuwi ora ana dosane. Lan apa to sebabe para ratu sing ndak incer merga ratu ki pangarsane negara sing kudune nuntun marang kapitayan sing bener. Nanging ya gene malah kawulane cak-cakane ngibadah beda-beda parandene malah diumbar diayomi karo negara. Mula ratu-ratu mau kudu tak sirnakake kudu tak pateni. Kowe kleru Jarasandha, kowe luput. Neng donya iki menungsa dening pangeran pancen digawe beda. Ya beda kulite, beda budayane lan uga beda panemune. Lan saka pitungku bedane panemu kuwi dadi kanugrahan lan kaendahan maton linambaran rasa tresna ngregani lan ngurmati marang panemu sing siji. Jarasandha, banjur yen kowe numpes karo para ratu mau kira-kira apa sing arep ndok ajab? Sing ndok gak gayuh ora liya kanugrahane Gustiku ya kuwi Bathara Ludrakala. Jarasandha, agama lan kapitayan apa wae ora ana ingkang nuntun marang memungsuhan lan paten pinaten. Sebab nadyanto weda suci ke dumadi saka pirang-pirang wewarah kautaman nanging lamun to digegem mung kari ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun to diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula agama lan kapitayan apa wae mesti nuntun marang titah supaya ngrembakake rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Jagat iki kesruh, bumi iki kebak bencana lan uga lelara. Mergo akeh menungsa ingkang ngipatake rasa welas asih klebu ora gelem asih kelawan bumi saisine. Tanpa beda kelawan patrapmu ingkang deder kanistan lan rasa memungsuhan iki mahanane bumi iki dadi angker, bumi iki dadi panas lan rusak. Kowe wis ngumbah akale penderekmu kabeh banjur wong mau ndok sebar ana papan-papan rame. Kanthi cara dedebetan utawa sesideman ora wigih ringa-ringa lampus diri kanthi njeblokake awake satemah ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Malah nganti dina iki akeh wong sing ora gelem metu saka ngomah lan kumpul ana papan rame uripe ora tentrem. Merga rina wengi mung kuwatir merga saka kawengisane Jarasandha lan kesetmu kabeh.
Wah. Ah. Wah. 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 Nganti kaya banteng setan anengge Sang Bratasena nggih nyoba ndayuda enget dumateng dawuh pangandikanipun ingkang Raka Ndarawati mangkono den candhak bangkekane Sang Jarasandha den sabetake ana ing witing waringin sigar brak dadi loro. Rampung Werkudara. Ayo dadi loro. Ning elokipun adatipun tiyang menika menawi angkara murka menika praupanipun mesti wengis. King menapa menika kok Jarasandha kok malah bagusipun kados mekaten. Yen ora kanca ora tak omongi. Sing jenenge wong murka kuwi urung karuwan yen wujude iki elek. Ana uga sing katone ganteng, katone nganggo dasi bae korupsi ini pirang-pirang. Ngono kuwi. Apa yen wong elek mesti kaya dasa muka mringis kaya ngono kae. Kelingan ora? Musuhmu bebuyutan Duryudana yang ganteng ning licike kaya ngono kok. Kejaba saka kuwi kenapa kok Jarasandha ki baguse kaya ngene? Iki pernaise mbahku dhewe. Wah, dek ngono. Sok tak critani. Yektine ora mung Jarasandha nanging watake wong sak donya iki yektine gumantung sapa sing nggulawentah. Jabang bayi kuwi nyibarate kaya kertas putih. Iki mengko dadine piye mung gumantung sing nulisi. Jarasandha watake nista lan wengis kuwi ya merga kowe. Wiwit cilik Jarasandha ndok welek kadigdayan kepinteran lan rasa gething keburu sengit nanging babar pisan ora kok lambari agama sarta rasa kamanungsan dadine ya kaya ngono kuwi. Kejaba saka kuwi Nyai Jara, kowe sing setiti lan ngati-ati anggenmu makarti merga kebecikan sing mung cilik bisa dadi nugraha agung kosok baline kanistan sing mung sepele
kuwi uga bisa dadi bebendu ingkang gedhe. Contone kowe ajak-ajak wong supaya ngibadah satemah wong mau gelem nindakake panembah. Wong kuwi mau bakali antuk ganjaran ning kowe uga entuk ganjaran sakdawane wong mau gelem nindakake panembah sing bener. Nanging kosok baline yen kowe ajak-ajak marang wong liya nindakake maksiat kok wong liya mau tetep terus nindakake dosa, kowe uga nyangga utawa nanggung dosa ingkang kedawa-dawa. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Matsapati. Menggaing petang kula sarat sarana sesaji Raja Suya sampun jangkep. Brahmana pitu ingkang njurung pangestu pinandhegan Eyang Talkanda Sang Mahatma Bisma miwah Kanjeng Hyang Wiyasa sampun paring panjuru nganggenipun ngucapaken kidung suci mantra rahayu. Narendra satus negari malah langkung sami nyengkuyung dumateng Pandhawa. Angka 3 pangorbanan ratu ingkang hambek angkara murka. Nyatanipun Narendra Giribajra Prabu Jarasandha sampun sirna. Sakmangke Purbawasesa sakwetahipun kula aturaken dumateng paduka Kanjeng Hyang Sri Baginda Wirata. Ladalah jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Iya putu Prabu Puntadewa lan kabeh para putu-putuku Pandhawa kaki Prabu Ndarawati Kaka Prabu Baladewa sakmuse ngengeti nimbangi lan mutusi sesaji Raja Suya iki yekti sesaji ingkang agung ora mung mikolehake keluarga Ngamarta pribadi ning kanggo srana pedamen tentreme jagat saisine ketitik para ratu ingkang den kunjara dening Jarasandha sak mangko wis padha kumpul bebarengan mapan ning Stinggil Binatarata negara Ngamarta sisan gawe panunggale bangsa-bangsa iki kudu ana pengarepe, kudu ana sing ngayomi, kudu ana sing mandhegani. Dene ingkang minangka dadi pengarep ora ana liya kejaba mung putu Prabu Puntadewa. Sisan gawe jeneng sira ndak tetepake putu minangka dadi ratu adil, ratu samrat, ya ratu agung, ya Mahadiraja. Sakmuse ana ratu agung kudu ana pamong agung kaki Prabu Ndarawati ingkang jinejer dadi pamong. Sakmangke kula sunaken prisa dumateng sedaya para narendra ingkang keparenggah upami Puntadewa dados ratu agung, Kresna dados pamong agung, kinten-kinten sarujuk menapa sarujuk. Mangkono ingkang sami lenggah awis tinggal jawil jinawil klesik kumalesik ratemah dadya gayeng gumarenggeng mantuk-mantuk mboten karana ngantuk nanging sarujuk. Engkuyung Sri Puntadewa mongko dados Ratu Agung Rata Ndarawati dadi pamong agung. Ora kaya Narendra cedhing drajak-drajak saking pagelaran Jawi.
pangapunten menawi kula lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Gandeng sakmangke menika jamanipun tinarbuka sinten kemawon dipun paringi kelonggaran ngudal gagasan jumbuh kalian krenjeting raos. Beda panemu menika sah. Nadyan to kathah para narendra ingkang sampun sami nyengkuyung adegipun Ratu Agung lan Pamong Agung. Nanging kula Narendra Cedi Prabu Supala babar pisan mboten condong mboten rumajang. Puntadewa kok dadi Ratu Agung, agungipun wonten pundi? Ratu ranati Bandayuda, ranati peperangan, apa-apa mung perintah karo adine lanang. Angka kalih Pamong Agung Natandrawati Sri Bathara Kresna menika saya mboten cocok lho. Menika ratu licik mlebu ana laladan negarane liyan parandene tanpa pepoyan tanpa mbuang layang penantang ngerti-ngerti gawe kisruh gawe gendro. Ing atase ratu ingkang sugih reka daya akal ukil kados mekaten dadi Pamong Agung. Kula mboten sujuk. Sesaji menika kula anggap mboten sah babar pisan bubar. Bingkem netra kekalih Nata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Mulat dumateng tingkahe Sri Supala mangkono murub dadane abang branang mijil senjata cakra ngenani anggane Sri Supala ambyar dadi lebu. Wah! Wah!